Semoga pripun Mbak Elias cocok karo impen nggih. Mantap. Mantap. Ampun ombo-ombo Mbah, mantap. Nggih. Semoga
sana Tataria, selamat bertugas support Anda. Menika gubuk asmara. Saya panas. Saya rame. Saya rame. Tamune nggih ugi, kursi ra ono sing kosong blas. Nggih, kaya nonton bioskop bare. Nggih. Barokah nggih Mbah Slamet menika. Nggih ya, Min. Menika disukani napa melih? Napa tesih nyambung? Tesih ya. Tesih sithik. Oh sithik. Ah monggo dilanjutake. Dibacotake mawon monggo. Catatan sajroning ati. Khususipun Mbah Elias. Mbah Elias nggih. Semoga matur